wasitati saking provinses ngelingono urip ing donya pepasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kutu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikang luhung ngadokan tumindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin becon donya akhirat. Katami pebeleng kasemanggaken Bu Yuli dalah Ibu Bu Vina monggo katur panjenengan Bapak Haji Mulyono. Bye.
Para tamu putri kakung satrum tuh ingin menantu pakar pakurmatan kawis tinggal risangat mojo temanten saripit saking sampun keparang jengkar saking datu loyo rinenggo tumuju rining pawiwahan ngontapakan kunduripun prayagung para tamu para pebudin putri kakung saestu tebih saking raos panundung pebudin kulo Bopo Giyono parantini para pebudin para tamu putri kakung sampun keparang ngersakan kundur Bopo Giyono sakluarko namung ngaturakan wilujeng kundur mugi-mugi kundur pencenengan wonten margi dumugi bali wisma piyambak-piyambak tansah sinung karahayon mewah kawilujengan. Kula pribadi pinangka jejering pambyawara kathah mewah ngrumaosi kathah ing atur lepat pramila diagung pangaksama saking para pepundhen para tamu putri kagung pinutuping atur pribadi kawula ngaturaken wilujeng kundur wabillahi taufik wal hidayah warito walinayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggian kalodangan wanci ingkang langkung prayogi kalau nuwun matur suwun. Matur suwun nuwun, rakon mas selamat ingkang tasih kepareng-pareng wekdal dumateng kadang pamrigya campursari cemoro gading. Ngaturaken wijeng rawuh tumandhut sedaya para tamu lan wilujeng kundur sedaya para tamu lepat nyuwun sipangapunten saking pamengku gati nderekaken wilujeng kundur mugi wilujeng dalem tumukin dalemipun sowang-sowang makaryo laju panglibur Dik Srikani Asmorawati kasuwun jumeneng. Orang sepoto iki. Kene Bu. Iya. Yeah. Langsung ngaturke lagon kang gayeng Bu kanthi rama sragen jumbuh pamudute pamengku gati. Eh mau Pak De, Pak De Giyono ngeresakkan wuyong mas. Oh wuyong. Mau maringi satu sewu lho. Eh ngono. Bisa. Ya wis, langsung iya mas diatur ke langgam wuyong. Langgamnya wuyong mas.